Nah, wae anggere ana cak mondol iki sinden-sinden nembangi do semangat. Wase sinden-sinden do batin kagum karo sampean. Wong Bu Hermin mo ya kagum karo cak mondol. Kagume ngen pundi? Niku lho kagume niku pancen nggih kok mboten nami mokal nek Mas Mondol menika kathah ingkang ngundangaken Pak Sigit. Nggih, nggih. Yen to priya ngundangake kasektene, yen to wanita ngundangake kebagusane. Kaya Ndara Janaka. Leres nggih, pancen nggih Janakane lelanange jagat iki mboten wonten sanes kejawi namung Mas Mondol. Titisane Permadi. Permadi ae. Oh, titisane Cakbak. Nggih. Matur nuwun nggih Cak Yuda, Cak Mondol, sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Apa pengen manis ta? Boten. Cah-cah model ora pengen barang ya. Sakliyane manis apal apa lho? Boten hafal. Nggih, lintang asmara nggih apa? Oh, Lintang Asmara. Coba mantel. Rangga ya tombak dicucuki. Karo tuan rumah Mbak Indri. Indri. Bojone Marinir. Oh, sing bojone Marimin nih. Marinir kok. Mari. Lho nyeli lae. Jare ladene nomore karek pirang dina. Wo sembur mlonyoh ngono. Tapuk ngene kok. Kuwi nyelentik. Nyelentik ngene nek ngene tapuk. Oh, ngono to. Ngene jewer. Lah nek ngene iki jenenge glito. Nek jengget piye nek jengget? Ora duwe Pak Godek. Ora duwe. Kowe berarti ning omahe cepak cukur rambut terus ya ndol berarti. Nggih. Rencana timbangan balik ning gone tukang cukur tak rondap sok men. Tapi Mondol termasuk yang sekti lho Mas. Kok saged? Lah panjenengan nek kula umpama renang selulup rambutnya mesti teles. Nggih. Niki selulup rambutnya mboten teles. Wah, hebat. Ora nek rambuté kon teles. Iya. Aku bayangin mripating kriyip. Jaluk piye lho enak yo iki lho. Enak yo iki. Mbok rada mingkem sithik lho, Ndal. Kuwi untumu ra garing ngono to nek ngenteni Cak Yuda omong. Sore pas liburan iki sore kan Cak Yuda bagi bindangi karo aku. Iki ketek untune sing dhuwur sik ngengeh ngene apa ora garing ngono. Oh, padha karo ngelokno mrongos. Padahal ora ya mulai ya. Padahal ya ora. Lha Iki apa? ora mrongos, Pak. Lha apa? Niki raine sing kemunduran. Insya Allah Mondol ya. Bisa loh ya Mas Mondol. Nyanyi. Cengengesan malah. Ngengesan. Tapi dielingne lho Pak Sigit dielingne lho. Pripun? Tahun ngarep sing dalang awan sapa? Lho, nggih Pak, pokoke sok taun ngarep niki. Jagat. Mboten no. Sapa? Catur. Oh iya. Wis ngangen-ngangen ning entek saiki ya Ndol ya. Iki wis diangen-angen saiki. Iki wis diamprahno. Bayar sampean iki dilebokno ngono. Ya ora entuk nesi. Nesu. Aja nes to su. Bisa ora? Ya aja nes to su. Diling-iling kuwi. Mbak Indri upamane bojomu Cak Mondol kuwi seneng mesti. Ya mesti seneng. Yo Mas yo raine elek nggih Pak nggih. Heeh. Sing dienggo kan mboten raine nggih. Lah iki. Nah, iki lho jenenge wong pangerten ngene iki lho. Trima apa anane? Trima apa anane? Narima ing pandum. Termasuk awakmu narima ing panduming Jumadi. Sebab Pandeming dumadi. iya kuwi lho. Hebat. Sing tinggal ndase. Ora sing dienggo iki kok. Oh, ati. Atine. Alah, Kak, paling ya. Ya tetep ndase lah. Ngatine lho dhek bar digoreng. Niki mau bidal piyambak saking dalem. Mboten mbek wau diterke kalih Bapak. Oh, lah bapak pun kundur. Nggih. Oh, nggih. Lo piyambakan berarti. Napa nih? Niki maksudnya piyambakan. Nggih. Mas Mondol nggih piyambak. Dewe Mas. Nggih, kula piyambak sami nggih piyambak. Yo, Ben. Mengki monggo kundur piyambak-piyambak. Nembang lho, Dal. Oke. Lintang Asmara larasnya apa Mas Mondol? Slendro menyuro. Pelok. Kok manut gurine rumangsaku. Apa kok? Apa ta larase iki? Pelok. Larang. Empuh aku ora njowo klaras kok. Siang pantara
refe. Ral, nganggo ral. Masa nganggo ral? Ya. Wong ayu. Madhep Indri to Iki lho ekspresi Pertama yen madhep kono. Engko terus sing. Lho. Oh iya ya. sing tak Jere karepne. ratok dlucur. Pertama rono. Ya. Coba. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susastra ing batenku. Ya salam. Wong bagus antep namun rasa hatimu tresnaku nulmu jroning kalbu. Jogetmu kok kaya latihan stroke ngono to. Kata stroke iki to. Dia jagani besok nek stroke. Oh, wis sisa ngono ya. Wis jagani nek mbak menawa dadi wis sisa. Model kaya wong jagani. Weneng nek kancane iki stroke. Ora aja. Ora sampe aku stroke. Sing Aja. diapusi lho renek. Aja stroke lah, minimal ya mati separuh. Padha ae. Repot noni. Yo, lintang asmara Mbak Indri dan Cak Mondol. Mbak Indri Cak Mondol. Sumpah Cak Yudo. Aku lagi ngejak. Dagelan arep di stop wis leren malah njaluk nembangi lagi Cak Mondol. Hebat iki pengen menunjukkan kabisan itu Mas Mandor. Nggih. Nggih. Cah-cah Nggih, Mas Cak Mbak Mondol. dicucuki ya. Mas Mandor kan dia. Samperno uripmu iki. Doyan mboten biasanya kretek napa filter? Biasane kretek. Lah iki filter nggih. Timbang kecilik timbang patok to nggih. Nggih, Ampun. nggih. Nggih, ya timbilen mono. Napane sing timbilen? Mboten wae iki mboten. Mboten didum kanca-kancane. Dadi nek ning pas ngopi ning warung ketok lumonyo tak menehi. Oke. Oh, nek ora Ki dirake. duwe. Lah, esuk tanggal 9 wi kampret. Iya. Aku kurang piye. Wis ora usah dibuka. Ben iki. Iya, njaluk apa neh? Mboten, sesuk ben jaluki kampret. Nggih. Cak kae setelane ku walik arep tak walik sesuk. Iya. Diwalik ndase kayak ngisor ngoten. Nggih matur nuwun Cak Yudo, Cak. Nggih, Matur sembah nuwun. Nggih, Pak Git. Dirgo Yuswa kagem panjenengan panjang umur. Sembah nuwun. Kula 47 nek Cak Yudo pinten? Kula anu 46. Oh kacek setahun. Nggih, setahun. Nek Cak Mondol 80 piro Cak Mondol? 89. Wih, nggih. Panjang ketok enom jenengan. Pilungan ndang bongko. Ora, kowe iki senendol. Senengane Ora oleh ngono to, Dol. Awakmu Pak iki lho 47, Aku awakmu njeluk pira? 46. Kowe pira? Aku yo 4 pira? 5. yo paling ora yo 17 lah. Oh iya. Ya wis. Mula mau sore apa jagat tak kon joget karo kowe ndol. Kuwi ada makna yang dalam. Lah iki lho. Tegesipun pripun? Lu jagat iso mbenek gede nek wis dadi dalang kondang nonton rekaman bengi iki ning Jati Kalabang. Pak iki aku joget karo almarhum Mondol Pak. Wargine. Lah, kuwi duwe jejak digital. Lah, lek nek nggo inget-ingetan anak putu lho Ndol maksudnya tinggalan. Kok wong bodho ngarep-ngarep patiku to iki. Lah nek jagat umure wis 50 tahun po ya kuwi sing Masa urip. arek jek dagel masa. Oh iya. Iki lho Mbah Pitu ngono. Mbah Pitu. Oh, Pitu iki cedhak kanu apa ki watu gudel niku nggih. Leres. Nanti mayang to mriko jenengan dalan telu. Ngene Kelir telu nggih. Nggih. Oh, Nih, Pak. iya. Tanggane Mbak Ika sampeyan. Nggih, Nggih, leres. nggih. Wah, iya iya. Sembah nuwun. Tangan Pak Mbak Ika. Nggih. Ndherekaken kondoripun Cak Yudo. Nggih, Pak Iki. Sego kupat, sego liwet ora liwat andum slamet. Nggih. Ayo sego kupat. Ayo. Ayo dipangan sego kupate. Parian tak kira kok iso. Nggih, Sego kupat. sego kupat, sego liwet. Kula lepat jaluk liwet. Suminten ngono lho. Nggih, kula lepat nyuwun pangapunten. Nggih, sembah nuwun.
Belajar terus ya Cak Mondol. Nggih. Ingat-ingat rumusnya Cak Yuda saged kondur riyen mboten napa-napa. Oh nggih, matur nuwun sanget Pak nggih. Nggih, sampun mrene. Nggih, monggo. Mobilipun langsung diharapke mriko. Nggih, nggih. Pun nok wau. Oh. Pun diademe mriku. Nek supaya ingat niku ngagem ngilmune Mbah Gus Dur. Bagus Dur. Nggih, ati pitik dirajang niku digoreng. Nggih. Nggih, niku dudulke kecap. Kecap. Didar. Nggih. Niku dados nggih, niku mengki iso daya ingat iso. Oh nggih. Indri pun tak pitik sekampung menika. Oh, sias nika. Oh nggih, matur nuwun saja. Sembah nuwun. Wah, nggih. Terus apa malih? Nggih, menika nek dahar hati-hati. Nggih. Aja sok mangan daging kambing. Mergo kambing niku mengandung Kolesterol. cempe. Piye to, Dol? Jadi Pak Dokter niku mengandung kolesterol. Mengandungi meteng kambing niku mengandung cempe. Oh, alah wong kula ngugemi ngomongane Pak Dokter. Kambing itu mengandung kolesterol. Ora. berarti Kok kambing mengandung kolesterol iki? Kok iso ngerti nek kambing mengandung kolesterol? Lah wong kula nggih manut Pak Dokter kok. Oh iya bener, kambingnya mengandung kolesterol. Mulane mlakune bungkuk terus ya. Nggih. Nggih. Mengandung. Marai stroke Nek- nggih. Iya kan orang mengandung kolesterol kambingnya mlakune degek. Nggih. Oh nggih, berarti nggih. Nun saya Pak Ikit. Dalem Wayange rampunge jam pinten? niki delok meleh nggih. Oh nggih. Nggih, matur nuwun. Mas. Nggih, Mbah nuwun. Sembah Nggih. nuwun, sembah nuwun nggih. Nggih. Salaman meneh. Yes, muga-muga panjang umure, pinaringan sehat. Amin. Mandal. Sesuk nek ndagel sikile mike balekke mik. Oh. Aku ngene iki nglumpukne ning omah wis papat. Sesuk sikile nganggo hand body nek munggah panggung. Yo ndang mulih tondol, dol kuwi ngopo? Nyepet-nyepeti meripat. Alah. Nggih. Kowe rene iku guru sandal japit to. Bapak Semar ledang-ledang lho iya.